piye teruse awake dhewe to. Bapak kok tega-tegane awake dhewe kudu jembarake tebo gong karepmu. Sing diaturi munggah ning kayangan Ndara Puntadewa. Madukara punggul pawenang kudu diwene pangerten. Atarya Barata wekasan ngelahi katana ye kawisanggeni Sang Hyang Supradita ing Ndara Janaka amit sewu nggih Gus ingkang abdi Petro ingkang sowan kula perlu mantur kalih Ndara dan Ndara Janaka kula ngertos sak bidhalipun kang Raka Puntadewa Ndara Janaka tuwuh ing reh penganganipun manjing dados prihatos. Mugiyo pendadaran ingkang tinampi kang Raka ndayani kalian rayi-rayinipun Pandhawa. Rak ngaten to Gus. Den ora usah mbulet liwa omong rono-rono to Truk. Dijujuk ngomongne Semar ngono wae lho karo Gareng. Aku ki ngene iki isih semrepet. Meripatku ketok-ketok neraine Gareng kemelinti mentara nyulek matane aku. Semar kali Gareng momong wong Ngestina den Ndara pripun Gus? Aku wis ora sabaran. Kono nesu ya ditandangi percaya karo awake dhewe ya kono ora percaya ya kono Panakawan Petruk lan Bagong nggih Bagong kondo banter banget Semar momong Kurawa piye karepmu aturipun Bagong kala mau mboten damel-damel kok Gus. Anggenipun mantun namung disuk kalian rasa ingkang gething mburu sengit kalian pun Kang Gareng. Bapak kalian Kang Gareng medal mangke mboten purun momong Pandhawa. Kula alekaken malah kula niku dipun tundung kali Bapak Semar. Bagong niku ngelekke nggih mboten digawe. Bapak kali Kang Gareng dipameri raja bondo donya pengin urip sugih lan mulya. Den sedaya putra-putra brating Pandhawa pun ngelikke. Ndara Gatut, Ndara Abimanyu, malah sesepuh Ndara Anoman, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning sedaya ngemutaken boten dipun damel malah dipun musuhi. Bapak Semar tega. Gareng nggih tega. Ngetak
sedaya ndara-ndara kendang saking pabaratan. Datang pundi dawahipun ngantos mboten wonten ingkang pirsa. Kita ini ku kaya oleh ngilmu dadaan ngono lho model iki. Malih kaya wong degdaya tiban ngono terus. Aku roh mendelike gareng iki kaya kaya dudu wong. Jan kaya iblis karo celeng kae jan. Nyandang anggone iki ditak niti nang awake ora enek sing kene di sawang mripat ya disuwel-suwelke. Nganggo jam kualik barang iso ora mikir. Nek wong lek selawase urip ora tau duwe rak ngono kuwi. Dadi yen mengkono petruk dudu semalan gareng ingkang luput. Lho lajeng cetha wae ingkang luput kurawane. Mula wektu iki pono kawan derekno aku manjing menyang Praja Ngastina. Kaya coran sabdo rekan sumewa Joneng suka kutuleng Gekering basiwakan kata samyo narko Wonton biroto mento Pedot kemba antilan Sawene anarko kudo tilar pandengan Yang ngalih kinarnya palupi Soryo kan noner pati ngawongga turga tanging lian Tanjaya tunggil ibu swito sri kuru pati Ing Ya jagat
Dewa Bathara Pangestu ngkor wayah Bathara Jagat. Pun kakang ora pangling kadang para Yaya Arjuna. Inggih kula Koko Prabu. Yayi nadyan tosi adi nandukke tata krama kang becik kowe basa. Neng ora kena den selaki anggone matrapake dirimu jajar kalawan pun kakang. Yen pancen Kakang Prabu wis krasa kudune ora sah takon. Loh. Balik kowe ra basa, tok ulungke apa ora Kakang Semar? Yen Kakang Semar ora tok ulungake Kakang Prabu, gulumu ingkang dadi tatawane. Weh lah dalah. Arjuna. Kakang Semar wektu iki kepengin ngurip kang sarwa cukup. Ya mung wae pamecute Kakang Semar pancen kasar. Ora ndar ben panyebut alus. Panjen sengaja nalika semana Kurawa kabeh njejontret marang Kakang Semar momong kelawan para Kurawa. Kudune Pandhawa wektu iki noleh menyang lelakon kang kawuri. Semono gedene lelabuhane Kakang Semar kalawan para Pandhawa. Nganti Kakang Semar keprucut tembunge kepengin urip cukup. Kudune Kakang Semar ora sah nglairake Pandhawa gedhe pangertene. Bumi kuncang kancing langit. Kelap-kelap katon lir kencanging alis risang mawe gandrung. Ing duh Kakang Prabu. Wangsulana tok ulungke bali apa ora? Yen Kakang Semar ora tok ulungke bali aja takon dosa. Dimas, aku njogo kamardikane Kakang Semar. Aja diganggu gawe karepane Kakang Semar. Prabu Basukarno nolo gareng enten apa Janaka mrene nyuwun balimu kalawan Kakang Semar. Lho ketemu pirang perkara kuwi. Janaka melu-melu pengen rondo bojone apa cemacem ora bandane ora mang mundur Den. Thank you.
Nigro cancut gumregut ngembat batang raposo mungsuh sangget jojo kang tarang tau sayekti ing dah bagusnya Janaka ini apa? Prabu Basukarno laporan kowe arep mboyong gareng karo Semar cok bali ning Ngamarta ngono ketemu pirang perkara kowe roh dhewe uripku ning sedina kuwi lho sanding aku kaya ngono kuwi kae mburi kuwi kanggo sesuk sing iki sanding aku iki aku arep ngicipi kena kok bar aku mangan terus turane tak bake kowe ngono kaya wong ngemis ra sudi aku bali ning Ngamarta mah momong Pandhawa nola garing ora usah nyeluk Raden Mas Cakrawangsa eling aduh garing nadyan tosaran duning badanmu ibarat ora sempurna nanging kuwi dadi perlambanging para kawula desa kang kebak ing reh pengati-ati mlaku sak mlaku kowe ora gelem nyawang ingkang dudu darbeke mula lambanging uripmu mripatmu kira tanganmu ceko tegese kowe moh jail metakil kaya wong kang tumindak culika kabeh iki wis dadi paugerane para kawula dasih yen kapinujon kowe melu aku ngayam ana munggah gunung medun jurang eman-eman banget jeneng mungkang wis utama tumraping kawula desa wektu iki kowe dijejontrot raja bandha donya ilang kebagusane ngrasamu ilang kebecikane atimu ilang patuladan ing reh jangkae suku muduh Cakrawangsa nala gareng elinga marang sesanggepamu Janaka pengen dawa umurmu bali ya ning pengen cupet umurmu maju kowe ikut apa iki? Bang Bayi. Edan kowe. Thank you.
leng-lenging drio mangu mangungkung mangungkung kanduran rimang lirleno tanpa kanin yen tan tuluso mengkusang diah utomo dong ya jagat Dewa Batara Dimas Bratasena siadi tarak Brata Mesutaraga cegah dahar kalawan guling pun kakang ora maido siadi melu ndedonga tumraping para raja kang tinimbalan mring kayangan pun kakang Anoman Yayi kadang mutunggal bayu kang pernah werda aku njaluk tulung Werkudara kakangku kowe jugarke ngon kunenuwun ana ngarsaning Gusti Yayi puluh siadi nganti gagang aking nien siadi ora keprungu bab perkara Semar lan Gareng kang wektu ki semoh momong kalawan para Pandhawa kabar saka sapa ora kabar saka sapa Sinuwun pun to dewa munggah menyang kadewatan kabeh para raja ning Semar Badranaya wektu iki diboyong kalawan Kurawa semomong kalawan Mangasina malah rinoba raja Bandadonya kurbane anak-anakmu klebu pun kakang ngelingke marang pukulan Bathara Semaya kawistara iki lurah Semar Badranaya wektu iki peteng jagate dheweke selali marang Purwadaksina babar pisan ora eling menyang pelungguhane dadi lurah pelungguhane dadi pamungi praja Bratasena pun kakang lagi iki Yayi urip nganti tuwa lan lagi iki Semar getak aku tega kalawan Anoman ana apa si adik nebah marang dadamu kowe iki wong tuwa dudu papan panggonane yen to kowe adu atau sing balung leting kulit kudune kowe purna nyelehke rasamu ora kudu nggunakake otot kang rusak mongkare nggunakake awas sing rasamu mripat sing mapan ana sajroning ati. Pun kakang nyawang Yayi, jiwa ragane Semar peteng dedhet. Semnuga Cakrawangsa, Nala Gareng uga peteng dedhet. Yen mengkono, nggonmu dadi Brahmana lan Resi. Isih kalah kawibawan kalawan Semar sing karuba dene bangsa Kajiman. Apa mengkono? Ayo ditonton bareng-bareng. Dimas Anoman kakangku ora kudu dimusuhi karmu apa sing dawuh kekuatane Trah Pandha ento musuh karo Semar yen sekaruban marang Kurawa mula wektu iki
aku njaluk kadewasane Hanoman kakangku. Waktu iki kudono kang salah sawiji munggah menyang kadewatan. Duh, Yayi, mbok menawa murwani pendadaran kawiwitan ora kena si Adi Sumusul menyang kadewatan. Saka petungane pun kakang Yayi, mbok menawa kurang-kurang dalan nggone dadar ketrimane nguriping awake dhewe adu arep kalawan Semar Badranaya. Gentos ingkang cinarios ingkang sami hamurwani amungkasi sarto hanodi gesanging poro jalmi ingkang mapan wonten padepokan Awas sarto eling sinebut padepokan Awas eling nenggeh ki juru pamulat ingkang mapan ono kono kahadep cantrik kinasih inggih mulat saliro hang rosowani kekalihipun cat katon cat boten entane kaya bagya mulya manungsa limrah ingkang nedya hambabar kawur sanjata pitulungan sadengah makhluk toko mangkono bawa raosipun ki juru pamulat dalah mulat saliro hanya krawani leng-lenging driya mangung-mangung kung kanduran rimang lelena tanpa kanen yen tanpulusa mengko sang tiyah utama rama penemban ingkang putra paduka mulat salira angrasa wani nyuwun dawuh dangunipun kula mapan wonten mriki dereng mangertosi inggih dereng kepireng
menapa ta wigatosipun paduka wedal mangke anggelar mapan wonten padepokan ingkang sinebut Awas Eling saha paduka paring parap Ki Juru Pamulat sedayanipun cetha mengku ateges ingkang menika duh penemban kula kepengin nyumuri babaripun asma padepokan dalah asma paduka dalah kang putra kula pun mulat salira angrasa wani Hong milahing sekarang bauno langgeng murid pusing banget tak tersenani mulat salira angrasa wani ya apa to marmane panjraning sun yasa padepokan Awas Eling iku pasemon tumrap kabeh para manungsa kang padha urip anjana loka iki senajan piran pinaringan poncandra kang jangkep uga sinandingan calon sing bakal dipangan calon sing bakal dinggo ning tetep kudu awas lan eling kuwi peparinge sapa lan bageane sapa jalaran manungsa winenangake nandur ngunduh gawe nganggo yen ora gawe kok nganggo tegese tumindake wis sedeng ora nandur kok ngunduh kuwi tegese nyolong kagunganing liyan kanthi mengkono tak sebutake padepokan Awas kalawan eling sabab sumurupa yongger mulat salira urip becik iku durung mesti urip kang kepenak urip kang kepenak durung mesti urip kang becik wondene wong kang ing aran urip kepenak yaiku sapa kang wis bisa jablas marang jejering kamanungsane lire wening ing pikir sarta budine wis bisa mangreh marang karep yaiku karep kebutuhaning badan wadat ingkang tan ana wusanane balik sapa kang budine kelimput ing reh utawa dadi budine karep iku jeneng nerak marang paugerane kautaman sak temah bakal sasar susur lah bisane urip tentrem iku kudu bisa nglakoni telung prakara bisa syukur nalika nampa kenikmatan lan sak panunggalane kaya wis pinesti yen to budine manusa iku ora ana mareme pikire ora jek karep nglewang ngiwa lan nglewang nengen bosen marang barang kang lawas kembo marang kang wis ana daya-daya kepengin ngrangsang marang barang kang dadi dudu darbeke dhewe kuwi nggir ingkang tak karepake Awas kalawan eling lah mongko kahanan wektu iki kulub wujuding jagat saisine kabeh iki rak padha surem wose karana kaperbawan tingkah lakune para pamimpine praja akeh kang padha selingkuh sak temah mahanane reretu akeh kang padha nindakake durjana jupi mula jagat banjur tuwuh pranatan utawa panataran uga tataran kang mapan oneng jonggring saloka sinebut bale tinatar para ratu bakal didadar ketrimane uripe bab wawasing paningal sing diadani dening bale tinatar ing jonggring saloka mula ngger tansah marsudi dalan kang utama alelandesan dasaring panembah kang ana kanthi dasar mengkono kulub wong mesti bakal besok ajek anggone tancah nindakake marang budi pekerti kang utama iku elang-elang endra mangungkung mangungkung kanduran rimang ong
keno tanpa kanin yen tanpa loso leleno tanpa kanin yen tanpa loso mengkusang biah utomo dereng dangu anggenipun bawa raos kijur pamulat dalah mulat saliro angroso wani praptani sang anoman dalah sang Werkudara ane wong yen nalung petah apa kurang guling heling aja lajat nika yen wacana kudu manis ing waduh kadangipun kakang Yayi Werkudara ora nduga mono Dimas wah iya panjen ana kene Yayi kadang bayu iku madsinamadan daya dinayan nyatane si adhi kang weruh padanging swasana ana tahya kang sumunar sak sada lanang manter tejane kepara nyata Dimas luhure wong tarak brata sing mapan ana kono iya sewelep paduh sangat apa kula ngaturaken sembah mugi konjuk sahandhap pepodo paduka sang miku semono uga Bratasena aku ngaturake haminku konjuk ana ngarsa paduka sang atapa hong mangarca manus kareng baratutas astunawasidam Riwanda kusika seta anoman wis ndak tampa weladalah Yayi wis ngerti karepun kakang Dimas jagat ora ganep loro kethek sing wujude putih liyane kowe ora ana la ya kuwi uga wis ndak tampa nggir Bratasena pangestuku padha tampan ana kula ih kula tadhong asta kula kalih sanggo jimat penemban ndak gegem kumulo aji jaya mimbui mulyane uripe Werkudara sak keluarga punggul pawenang kene iki pertapan ngendi sapa sing dadi peparapmu sang atapa Kisanak iki pertapan awas eling kowe nggo apa Anoman kakangku Yayi pun kakang rambute iki nganti jambul wanen lagi iki Dimas. Ana jenenge pertapan kok awas eling. Kisana. Samata-mata mung asma Kinarya Japa. Sejatine pepemut kang luhur tumaraping sok sapa wae kang mlebu ana papan iki. Inggih, matur nuwun. Peparap ingsun Ki Juru Pamulat. Wah, paduka juru pamulat. Ya, dasar kaporo nyoto. Iki cantrikku
mulat saliro hang rosomani. Yayi Seno, piye jeneng lan cantri kuwi wis nuduhke piwulang kang becik. Yen mengkono aku kerasan tentrem ana papan iki, Bratasena. Ora beda kaya para kundoro. Aku kuwi nduwe rasa adem mapan ana papan iki. Mengko dhisik anomalan Bratasena mengku karep apa? Lagi weruh jenenge padepokan lan pun bapa pribadi apa dene cantrikku kok banjur rasa ayem. Kuwi duwe karep apa sejatine? Nggih. Lugunipun kula menika namung badhe nyuwun tulung sinten kemawon ingkang saged ngunduraken Kilurah Semar dalah Nolo Garing wonten astanipun Kurawa. Jalaran medal mangke pamongipun Pandhawa Kilurah Semar kalian Garing piyambakipun medal mangke bali lo saking Garing Amarta sak temah momong dhateng jiwane Kurawa inggih sabab karana dipun jejontrot raja bandha donya ngantos medal mangke tega kalian sedaya momonganipun duh penembahan. Anoman lan Werkudarung ana kene iki mapane sak dengah pamonging praja ingkang iku sejatine menungsa lumrah sapa to kang ora kepengin duwe cukup gedene mulya lan sugih. Kowe nonton marang Semar Badranaya kae pancen uripe mit purwa madewasana tansah kecingkrangan. Mbok menapa pancen garis sing lelakon wektu iki kena guna desti pirantining Kurawa kang luweh dening mandi. Teko titi mangsane Semar Badranaya Nala Garing kepanduking nas tali pati kang tegese apesing Semar lan Garing sak temah kepelut marang pangandikane Kurawa iki ora kena dipaido Anoman lan Bratasena. Wah nanging menika badhe ngrisak arep asmanipun sedaya para pepundhen duh penembahan kula nyuwun tulung dateng paduka ngunduraken dateng Kilurah Semar dalah Cakrawangsa. Aku njaluk tulung yen kowe bisa mbalekake Semar bali menyang Pulungguhan sekawit. Apa panjalukmu ndak turuti? Kowe kepengin wewengkon negara Ngamarta, aku saguh. Ngulungake mengko tak kandha karo Puntadewa mbarep kakangku. Kowe melek kawibawan Ndarawati aku saguh kandha kalau jlitheng resna kakangku. Gedene kowe punggul pawenang wewengkon Ngamarta sak kukubane. Aku saguh ngulungke karo kowe. Waton kowe jembalekke Semar karo Garing. Bratasena. Aku ora duwe pamrih apa-apa nadyan to amit sewu tak saguhi perkara iki. Ning aku samata-mata mung tetulung sapa kang nyuwun pitulungan tanpa pamrih. Nanging rewang-rewang ngono njaga pertapan iki. Tak nyelehke rasa liya wektu bakal tak jangkah menyang negara Ngastina. Thank you.
Ndoro kula Anoman kali Ndoro Werkudara mlebet mriki wau. Mbah. Kowe sapa, Petruk? Takone dagel iki. Wong tuwa ngejak gojek. Nami kula Petruk. Waduh, ya kaya ngene iki lho Petruk, wong tuwa kebablasen anggonku guneman. Goleki sapa? Kula nderekaken Ndoro Anoman kali Ndoro Werkudara. Jaga pertapan kuwi iki, Petruk. Wong jenengan sing gadah pertapan iki. Iwaku ki juru pamulan. Lak niku iki anak muridku. Macake kok senuwake. Ki jenenge Mulat Salira Hang Rasawani. Wah, Gong. Gong apa? Mlebu rene le. Loh. Wong ampuh iki kok. Apa iya? Aku teko iki sapa jenengmu Petruk ngono. Takok sing metu nomere pira, Truk? Kok sampluk kowe. Ah nek pancen ampuh ngopo megahe kesuwen kok. Nek sing arep ki tuwek tenan pancen, Truk. Asli iki pendhita ampuh. Nek sing mburi iki jane sik bocah, Truk. Macake sing tuwek. Mosok kok iya. Iso lho bocah iki kleru macak dadi kaya tuwek. Ngono. Sampeyan sinten, Lek? Angrasawani. Jenenge apik. Bagong lan Petruk. Yen bendaramu wae wis tentrem ana kene melu njaga pertapanku. Jaganen pertapanku mengko bapakmu. Karo Gareng tak boyonge bali menyang kewajibane meneh menyang Amarta. Kula weling mawon. Gareng mboten balik mboten apa-apa, mang pejahi mawon. Wis. Aku lara tenan atiku karo Gareng. Pamer kita terus lho, Truk. Anggere nganggo klambi tipis ki duwite kandel disaki ben ketok kon njaba. Atane. Wis jaganen. Mengko kowe tak weni kabar. Matur nuwun nggih, Mbah. Iya, iya. Iki wong tuwek tenan nek sing ngene iki. Ngene iki ora doyan duit, ora gelem marung moh wong wedok ngene iki. Masak kang iya, jajal nyuk-nyukno to, nek wis gedhek. Meneng iki ampuh tenan. aku kok cubriya banget karo wong loro iki aku. Mulat Salira wonten pengendika dawuh. Kowe wae luwih dhisik, tak coba sepira kekuatanmu. Piwulang-piwulang ingkang ingsun tanjake marang sira. Mlebu menyang negara Ngesina, golek ana Semar lan Gareng. Thank you.
Wah, ora weruh sangkan para nimbilai. Melambrung gonggun jogo marang papan pelungguane Semar lan Garing. Sopo kowe? Sumurupa kisanak. Aku jagoning para putra brayating Pandha kang den pandegane Anoman dalah Werkudara. Ingkang wektu iki kepengin banget nyuwun baline Semar lawan Cakrawangsa. Jenengku cantrik mulat saliro hanya ngerasa wani. Wah, kowe sapa, Dirtanata? Senopati ngesino njogo kewegikan iki Lurah Semar Badranaya. Ndak jaluk bali bareng karo nyawamu. Nolo Garing. Wah. Lah kok mlati tinggal ngorok iki. Eh, Cakrama. Ana apa? Ada. Oh, Jaya Jerata. Eneng apa Jerat? Kaget aku. Nikmat tenan aku, jan ngimpi aku disindani Lili. Wah, saingane karo Suwargi Mur. Nala Garing, ana utusaning pon Pandhawa jagone Anoman lan Werkudara. Utusane Pandhawa jagone Anoman lan Werkudara piye karepe? Arep mboyong balimu kalawan Semar Badranaya. Ketoke Anoman ingkang ditatoni atine wektu iku ora trima. Wangune golek jago wis entuk jago wiringkune. Alah kaya ngapa jagone? Nom-noman iki. Kementus nyengkelit keris. Sengguh aku wedi karo dapure apa? Sapa kowe? Temambuh marang aku Garing. Mulat saliro hang rasa wani. Alah kuwi jeneng apa kuwi? Jeneng kok nggawa geni barang. Apa kuwi? Eling Garing. Ketoke kowe lagi nglangkah yoyot memang kaya ora arep kebat nyalemong pangandikamu. Ketoke kowe ora kuat donya kaya wong ngomyang. Alah ngomyang piye karepe? Terus kowe njaluk apa? Ayo bali menyang Plungguhamu sekawit. Ora gelem bali kuwi tak rudha pare peksa. Ketemu pirang perkara kowe wong liyan brayan. Oh, werna-werna ra. Thank you.
minggat. Bali meneh. Yahning talaga kadi langit mambang tanpa suran upamaneka lintang tulya kusumaya sumawur saking berasa ing calone di kumuyuting tias koyoto jatuh rame aduh bapak guru mboten nama wedal mangke ingkang putra mboten sumanggah anindakaken dhateng parentah. Kula sampun pinanggih kalian pun Cakrawangsa inggih nala garing nyatanipun garing kaguhan kadigdayan ingkang nglangkungi dhateng piwucal ingkang paduka paringaken dhateng kula sak temah kula kendhang saking pabaratan bapa Hong Mangarcamana yeah. Yen pancen mengkono wis wahyane mangsa kala tinarbuka wewadi kang sinandhang menyang Semar Dalagareng mundur nggir pun bapa pribadi kang bakal nyalirane menyang negara Ngesina edan. Ah. Angger serpek kene sindene langsung ne kaya wayangan tenan ne. Oh, sindenku malah do nganggur. Petuk asline wayangan iki. Biar ene wong sapa iki? Nala Garing.
anggonku nibani guna desti piranti menyang kowe kanggo pepemut mulo kowe tanpa daya nanging bisa nglilir meneh. Muga kowe eling karo kewajibanmu Garing. Aku ki juru pamulat. Kowe iku cakrawangsa, cakra iku bunder wangsa kuwi anak putu. Tegese kowe dadi pengayom maning anak putu. Nala Garing, nala ati Garing-Garing. Tegese ati kang suci, ati kang resik, gedhe prihatinmu. Kena ngapa kabeh iku mata owahi mung sabab binuntel dening raja bandha donya. Banjur tanpa mikir, tanpa welas, tanpa wasih, tanpa eling marang sanak kadang yang keluargamu, gedene marang pangwasan ingkang ngayomi uripmu, balio marang kebutuhanmu sekamit cokro. Ah, ora. Bali, Bali piye kok? Apa-apa eneng kok kon balik melarat orang suci minggato kowe. Ayo. Tada! Kowe sapa? Ki juru pamulat. Karmu Semar Badranaya. Kira-kira ya Semar sing kaya ngene iki sing tak goleki. Ingkang ora lungguh marang sak benere. Mara kudune sing Semarang barang kang samar. Ya Badranaya, Badra rembulan, kaya mendung. Kowe kaya soroting rembulan ora padhang, remeng-remeng ning ora mbloloki. Isih tetep dibutuhke menyang para kawula dasih. Ning yen to wektu iki uripmu karo ban bondo raja donya, Kelurahan Semar, ndak elingke. Bali menyang kewajibanmu. Ora sudi aku. Menungso lian brayan ku arep ngelingke karo Semar pengen mati ana ngarepanku. Ayo ngantemo. Ayo ngantem mo. Yo. Ayo ngantem mo. Malah nyepelek ke Semar kowe. Ndak kongkon ngantem aku kowe ora gelem malah sedakep. Ora segu ora sebawa anggepmu apa. Hehehe
kurang ajar kakrokane. Iki yen ora munggah kayangan wadul karo dewa-dewa mbebayani iki. Ana somadang cakatuk mungup-mungup aneng sapu caeng bukir merbabak bang sumirat kena sorot ing surya mekolan gunung-gunung hadek ing kayangan. Sinebut kayangan jonggring saloko ya jenggiri kaeloso karono jeneng kayangan kena ginelar kena ginungkut anut kersane kang ayoso nyata lemon sangyang Bathara Guru ingkang dados rajaning Jawata nalika semana sedaya sami mlebet wonten bale tinatar ing kayangan kawis tinggal nalindro wiroton ngisang mas wapati datang kantun sang Prabu Salya ya sang Sumadenta ing wingking katinggal nalindro dwarawati dalah nalindro ngamarto boten kantun ugi nalindro manduro sang Prabu Baladewa tesih kathah pro rojo rojo sanesipun ingkang samlenggah sak wingking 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 ipun kaya datan pawi calen teko mangkono sang yang guru nedya hame miti hamba bandadar ketrimanipun sedaya para nalindra mangkono pangandikanipun sang guru gong awi geno sekarang barat utas has cunawasidam pulup maswapati Salya Prabu Kresna punto dalah Baladewa inggih kula sampun samapta ing gati duh kulun
kula nggih sampun samapta ing gati nduk pukulun. Ingkang wayah paduka Ndarawati kula cemadhong dawuh pukulun. Kula nggih sampun nyamaptakaken diri nduk pukulun. Baladewa mboten kantun, kula sampun sumadyo anampi pendadaran saking paduka pukulun. Heh. Para kang pangarping praja kula dadi weruh kabeh. Ingsun rasa akeh para titah ingkang wektu iki padha nyeleweng saka bebener. Ya awit isih ringkih banget pamawase kang kelet ing angganira. Isih ringkih banget sira kabeh. Ndak cedhaki karo panguwasa sira kabeh. Ndak cedhaki karo pangkat derajat sira kabeh. Ndak cedhaki karo kodrating Gusti sira kabeh. Wektu iki mahanani kasantosaning budi, nanging cedhak ana karo punggawa wawasan kanthi temen tumuju menyang bebener kang utama. Sabab sumurupaya kaki bebener kang utama iku ora kena ginrayang karo kahanane budi kang kudune ora pisah karo panguwasa kang tansah cecaketan karo punggawa iku sing diarani wawasan kang kumantil ingkang lengket kelet ing jejibahan kita tekane ing tembe mburine jalaran jeneng kita sawening ratu kudu ndarbeni wawasing paningal menyang panguwasa ingkang wis mapan ana sakjroning hanggo kita. Jeneng kita tanpa bisa mawas marang punggawa kita aja nganti jeneng kita maringake pakaryan marang punggawa kita ingkang dudu satrep kalen pakaryan ing punggawa iku mau upamane wae cetha kae pacul ning kena ngopo kok digawe gunting mesti wae ora bakal tatulan tedas ibarate kaya mengkono kosok baline gunting kok digawe macul mesti ora bakal kena kae pakaryane Narapraja kae mung baut olah tetanen yen didhokok ana sakjroning pamiyatan padepokan luhur gedene Narapraja mesti ora baut nulis lan ora kuat lenggah iku gegambarane kaki mula ing donya iku ora bakal bisa tentrem jalaran papan kang dudu terpe jeneng kita papanake sakmadya nuruti marang karep kang tumuju ning ngarep kita kabeh lah ing kono to wau wawasing paningal ingkang sampun den dawahaken dhateng para raja kaya sampun tinampi dening para ratu ingkang jamelenggah wonten salebeting bale tinater kedadak praptaning Semar. Tos kang kudu sang guru kula lamun tan mutusa sangsel kakang Semar ana apa guru aku njaluk tulung aku doyak-oyak kalawan menungso sing jenenge juru pamulat yen kakang Semar ora dosa mesti ora bakal doyak-oyak yen kakang Semar ora luput mesti ora bakal dibujung kowe ngaku anduwane keluputan apa aku ora salah aku mung momong Kurawa akonana wae kakang Semar
wen duweni jongko apa orang duweni kekarepan apa-apa tok bedelo dadaku aku guru yen kowe ora ngaku apa kepengin ulun sotke ana papan iki. Luput nyuwun pangapunten pukulon sangyang podo menang. Panjenengan kok mapan wonten jonggring saloka wujud Bathara Guru. Ulun biyen kandhapa Kakek Semar. Ulun kalawan Kanjeng Eyang Bathara Serangin biyen wis paring dawuh. Bebarengan kalawan mantulun Bathari Sahuti. Kala mangsa ulun manunggal kalawan guru manunggal kalawan sang yang tunggal wujud apa wae bisa. Jalanan wektu iki putuku wangune tumandang gawe kang ora becik. Ing atase dadi dewa nanging ora manunggal kalawan dewa 30 matak songlir baya bayanti. Ora gelem bali wujudmu sekawit aja takon dosa. Apa kepingin tak balik ke marang peranatan sekabit duk nalikani mentas bayi jeneng kita lahir. Bathara Guru, wonten dawuh pukulun. Wewayangamu wis bisa ngrasake to, abote dadi Semar iki kaya ngono kuwi. Mula biyen aku ora wis kandha. Kuwe dadi ratune dewa, ngratoni jagat triloka. Jagate dewa, manungsa lan kutu-kutu Walangataga. Kakangmu trimo menyang Martapada momong satriya tama kuwi ora enteng. Lah kowe kok sik milik menyang pelungguhane kakangmu kepengin nyemar. Tok sengguh nyemar ki gampang. Takonono bapake Semar Ismaya kae. Takonono Ismaya kae. Gampang apa ora? Kae wae mbutuhke sajen sing akeh. Anggone kepengin ngismaya. Lah kok sira sok milik karo pelungguhane Semar. Aduh. Apa meneh sing jenenge Semar mesti wae ora trima. Lajeng wonten pundi duh pukulun? Medal mangke kisahipun Kakang Semar Badranaya pukulun kula dosa pukulun. Lah ora apa? Banjur sapa sing tok dapuk gareng? Ayo ditimbali. Pripun to, Pak? Wis. Wahyane mangsa kala wektu iki aku uga ora nduga mana kayangan ndak kumplangake. Kepeksa yang padha pukulun wenang ingkang rumeksa ngumpulke para raja gareng balya wujudmu. Aduh, aduh. Bapak, kulon namung sadir midhipun keparengaken kakangku kulon sangyang Bathara Guru lho pukulon menang kulon namung nderek mboten nanggel sedayanipun. Kulon mboten romasi, kulon sampun marem, asal 600 pun marem sanget. Permoni, antarane lanang karo wadon. Wong sak kula warga, kok yo rukun men le menyambut gawe elek. Marenono tu mindak pakar timu, Bathara Guru, kakei poro rojo, wes jeneng kita ngerti dewi. Anane ulun dadar keterimaning nguriping kabeh poro rantu,
orang ana meneh ingkang kudu ndak pacuwi. Ayo nyandi playumu kuwi Semar. Ya bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung sirsata Kurawa kambah kongres rokatitih mirut larut katut para ratu ing hong mangarta manut kareng Bana Langgeng kisana jeneng kita ingkang pinarengan tetenger Ki Jero Pamulat inggih nami kula pun Jero Pamulat. Ono wigati apa moka menawi paduka mboten mangertosi jer paduka sang yang padha wenang jawatanipun ingkang sampun mangertosi sak lebetipun gedhanipun manungsa legetanipun penggalih pun Jero Pamulat paduka sampun mangertosi yeh Bathara Guru lan Batari Permoni wektu iki ngrumangsani abot nindakke jejibahan dadi lurah anggone nyoba ndadar katrimane uripmu wis wahyane mangsa kala Ki Jero Pamulat lalakonmu ulun tampa ulun nampa marang lalakonmu tegese jeneng kita wis antuk pinayungan ing Gusti Dat Kang Maha Dat ya wahyu Eko Condro iki ingkang kudu kita tampa Eko Sawiji Condro wujuding rembulan remeng-remeng tan ana maneh kejaba mung jeneng kita ingkang wajib hanompo remna mata kita remna ati kita ngakno rasa kita bukaan kurungan kantun hayak lulus raharja mung jeneng kita balya marang sekawit Yayi Prabu Puntadewa wonten dawuh Koko Prabu yen tak sawang lan tak wigatekake Kakang Semar ya mau ngolak alik pelungguhan to kuwi Kakang nggih ya jagat Dewa Bathara ngelingi Kakang Semar Dewa lekasing pukulan Sang Hyang Guru Kakang Semar wis krasa mboten namung krasa kula ngerti Guru ya Kakang Semar kowe sing ngrasake ya kaya ngene iki aja sok maido dadi Semar aku ya ora maido dadi Bathara Guru kuwi ya ora enteng ora maido dadi sinuwun Prabu saya aku ya ora mbayangke kaya ngapa abote Prabu Kresna Ndara Punta Ndara Mandura lah ning yen kowe wektu iki sing ngrasake dadi Semar ning sing ora kena kanggo pancatan ora wurung kowe malah tanpa aji diolok-olok bayi wingi sore paribasane dalaran pelunggu aku kuwi ora kena dimerekke guru aku ora milik mulya lan sugih dalaran kamulyan jati kuwi ana ati kang jenjem lan tentrem dudu wujuding bandaraja donya ingkang tukule ora saka pakarti kang utama
Mula ora aneh kowe diparingi tangan papat krana kowe dremba marang semu barang apa wae. Aja lara atimu sarandoning badanmu dadi perlambang kang ora becik. Wah, semenoga Betari Durga kae. Atase bojone dewa. Senengan karo bojone sak gen-gen. Kuwi ora kena nggih conto dirungokne kupinge Durga kuwi. Diparingi kayangan sekendah kaya ngene kok. Sak gen-gen garap, sak gen-gen garap. Dadine kaya ngono kuwi mengingih kaya buta kuwi. Umis ponokawan. Iki kabeh jenenge lelangkon. Wajibe kudu dilakoni. Semar wahyuwe Kacandra iki kudu sira tampa. Lan jeneng kita wis kasembadan pinayungan purbaning Kang Maha Kawasa. Pukulun yang Bathara Guru mboten dangu mapan wonten praja ngesina nggih nadyan to membo kalian pun Semar kalian pun Gareng. Jernyatanipun malah para Kurawa menika ingkang kebelithuk. Jebulipun wonten wahyu ingkang mandhap medal mangkene nampi dening Kelurahan Semar Badrana ya kula tetep mboten trima nggih. Sami kula mboten trima Bapak Durna. Koko Prabu di Semar jaluk mapan hono negoro sino yen ora kenceng Bratayuda. Wani karo Prabu Kurupati. Kudoro Kuro pati kakangku di Semar Badrana. Wah pon kakang ngrumangsani yayi. Aja ndugang pon kakang yen si Adi Tegel padha karo wis miwiti Bratayuda bali ora bali setakun dosa.
ora biyen ora saiki dewa Mbah Noyot, Mbah Cindhe, Mbah Jladan. Antuk Wahyu Pandhawa, samebarang Pandhawa. Wah. Bela wirange Kurawa. Ah! Leng-lenging dromangu mangungkung kanduran irimbang lirleno tanpo kanen yantan tuluso. Yahne yahne taloko kati langit mambang tanpa sulan hupamaneko ing ung lintang tulyo kusumaya sumawur ing Darasena lelampahan Semar Pinayungan nggih Wahyu
Eko Condro sampun paripurno. Mugi-mugi lelampahan menika ndayani dateng gegayuhanipun ingkang mengkugati. Inggih menika Bapak Haji Sareh sak kulawarganipun hayak lulus Raharjo. Kalis ing Rubido manggih ing Yuwono kanthi asesanti jaya-jaya wijayanti. Sepisan merdiko, merdiko, salaminyo.